Mann. Tetep pun termam
Kutuku bocah bagus Sirolinai rati ing purnaning Baratayuda mula sineksen jagat sak isine sira ndak cunduki pusaka asma Raden Parikesit ya Raden Paripurna. Sopo pasundulan lamaan suku sandang datang ono kang loro ucek utawa matur. Hei Yai Prabu, Yai Prabu, aja mung gembretek wae iki, aja mung wae dan semburen supaya jabang bayi ora rewel nangis wae. Kuwi lha titis sing wis nuta Yai Prabu. Wong menika nggih. Kok bingung iki piye ora awet pari kesuk menika tasih. Terus buktikan tadi anak-anak itu orang. Baik, ya kalah. Yang tolong kono pun kakak bakal paliujan karo cabang bayi. Hei, cabang bayi! Kang Mijel, Soko, yang mantu mari. Yang ujar, yang tau kue dati, gede, yang wis kepekan yang dewasa, hati wong pinunjul, bakal tak mong kue nanti sak lawasin kurebu. Mana? Sagut ngemban cindi jroning sira durung bisa mlaku nganti tembu besok aku ora bakal selak kulo pari kesing mirengno eyang-eyang sabab opo dene tetangis ora mendhung nanging malah Yang kadhep
kersaning rusuh kang sinep cokro kaya kaya wis kukut jagat ing kunto dewa satemban toningan prasok sok sombo kang bisa mituruni konean besok bakal yang paringi kanugrahan kang gedhe tanpa omongno ramah yo abimanyu lumebu rosak tengahing bebarisan panjur bisa ambegah bebarisaning cokro biyoko lan bisa ngentasake konean senadyan kanthi ngembangake jiwa lan ragane Alikes senadyan kang tak pangku jeneng sira nanging rumangsaku kaya Abimanyu kang prapta saka swarga mula saka kuwi nggih bakal tak tetepi janjiku besok yang mesti po titi kolomangsa jeneng sira bakal anglintir kawibawane konengan ngadeg nalendra ing praja ngestina Sumbare ngaruwara
padha nungkula kalawan para Pandhawa dilateng sikile. Tak kira ora suwe meneh kowe kabeh bakal antuk kamulyan. Kamulyan kang ancik-ancik bangkene wong tuwa. Kaisela. Iki sing nyas marang wong sakadang. Aku yang sangatan orang sulap ini kamu ten. Kedua rumah ngerti ini sopo dosa subuh putrane Pangeran Pati ngesino untuk raki lo sulap nanging kasunyatane Pindho Wisma kang kagotan empyak kurang cagak kari nunggu rubuh. Aja drangap-drangap atur nggih. Paman kene itu. Dursa Subala lan Antisura pancen duwe tekad kang becik lan utuh. Kepengen males hukum. Patine para pepundhen loro. Ngene ucape Dayang Swela sisip. Yento kabeh iki kudu kasembadan. Paman Kertiwindu sampun mangertosi sepinten kegiatanipun kula sakadang menawi mungsuh para Pandhawa. Kenging den umpamaaken timun mungsuh duren. Pancen ngaji godhong jati ageng urip. Oh, paman ketemu itu. Iku kasunyatan kok. Menapa wonten lagi, Pak? Pupusen apa sing dadi kekarepanmu yen to amung pasrah. Kalah okol nganggo akal e. Kados pundi? Karepmu kados pundi lah ya ngono to. Yen to kowe kabeh gelem budidaya. Mesti ana marga. Wes. Apa wis padha krungu kabar? Yen to wektu dina iki bakal ana nalendra anyar ning praja Ngastina. Sampun. Sedha keprungu padha. Ujaring mbok wakul sinambi wara mriku. Mboten bangu malih. Mari kesit. Kutu Janaka bakal nglintir kawi bawane Prabu Puntadewa. Bener, kowe bener. Mula perkara iki bisa kanggo dalan. Anggonmu kepengin males adine para pepundhen. Caranipun kados pundi Paman Kertiwindu? Jumenenge Pari Kesit kudu diurungake. Kudu diurungake. Manderogong utawa wit gedhe kae bisa ngadeg jejeg mergo ana oyot-oyot kang bakoh. Ento oyot-oyot kae mau dipreteli siji, mboko siji. Tertantu bakal rubuh. Bakal rubuh. Manderogeng mereka bebasan para Pandhawa, oyot-oyot mereka pindane tegak turuning Pandhawa. Lantep! Bres, bres, bres! Lantep kowe Dayang Swela, kowe lantep. Lagi pengatur ta? Yo, pancen. Nggih. Ateke para Pandhawa kae disengguyung marang kawula kang rukun. Kula. Bakal ndak pecah belah. Bakal ndak adu domba para turuning Pandhawa. Ras-ras. Kowe ngerti? Yen to Pari Kesit ngono anake Abiman. Ing kamangka miturut pahukumaning nagara sing pantes dadi ratu ngono maksih.
garis turune ratu kang jumeneng wektu dina iki ing kamangka putrane Prabu Puntadewa Pancawala wis mati. Nanging matine mono ninggal putra ora liya yaiku Pancakusuma. Kang wektu dina iki dadi adipati ing Pancawala. Mula tak kandhani. Wis muni. Pun perkara iki bisa kanggo srana. Anggonku ngobok-obok banyu bening. Bapak putri itu. Nggih. Ngicipi jarang bapak. Bener. Jumenenge pari kesetku diurungake. Aku gak bakal gawe geger bojo Mestina. Anu ringke kawan. Carane kowe kabeh kudu bisa gawe geger praja mesti. Perkara kanca kusuma aku dhewe sing bakal ngrampung. Okay.
meneh kaya jangan dukung. Jangan-jangan pun jangan dukung, niku ingkang pantes dados Nalendra. Nanging geneo, jangan dukung malah lilo legowo. Maringaken dateng ingkang boten garbe hak. Malah jangan dukung namung mapan dados adipati wonten Pancoro. Jangan tiba menikah sinten tiba boten wonten ing sangkan ini yuk paduka menikah saged paring pangandika ingkang kados mekaten jih dipun tepangaken kula pun ngerti windu putra slagi patih sengkuni saking krasa jenar Raden kula badhe tanglet Ratu ing mangkinipun ingkang dados Nalendra inggih menika parikesit. Menika sinten? Jagat wis kaberbet kan yen to. Yayi parikesit ngumum putrane paman Abimanyu. Ya wayahe panengahe Pandhawa yen Arjuna. Lajeng menawi to miturut panataning praja ingkang pantes dados Nalendra menika jangan diko awit jangan diko menika maksih garis turunipun ratu ingkang jumeneng menika dinten menika sanes parikesit menika sinten jeneng sira mung tak jarwani kertiwin nggih kabeh wis dadi golong dilingi para pepundhening Pandhawa. Jeneng sira aja ngecomang hanya lemong hanggung andalem. Cobi dipun penggalih atur kula. Parikesit menika putra Abimanyu. Putranipun Raden Janaka. Lan garwanipun Sembadra. Menika adi Krishna kalian Baladewa ing mangkinipun dados tuwangane Praja Hastina lan malih garising saking ibu Dewi Utari menika putranipun Mangsahpati Janaka Krishna Baladewa Mangsahpati menika anggadhahi kapentingan terselubung kapentingan terselubung dateng Astina lan kegiatan ageng menika ing mangkinipun nyengkuyung adeke parikesit dados Nalendra wonten Praja Hastina lan nguwasani Praja Hastina ngantos saged lumebu wonten Praja Hastina ingkang dipun jagi 9000 para prajurit kula badhe dongeng kados ingkang mboten Raden Aswatama wonten Praja Hastina menika mboten sanes inggih Prabu Krishna sak
paring paroto yuto. Raden Aswatama kepingin ngayong dateng Raja Ngastina. Lan ijipun. Kresna nampi. Suwanipun Raden Aswatama nanging wonten syarat-sarananipun. Raden Aswatama kedah merjaya lilipipun parikesit. Mboten sanes Rama Dika piyambak. Nanging kangge nutupi tumindakipun Kresna, Kresna ngawe Janaka. Janaka kadhawan namaaken Pasopati wonten Aswatama. Aswatama pejah, Raden. Aswatama pejah. Aswatama pejah. Nanging Raden, jan-janipun ingkang merjaya Rama Dika piyambak mboten sanes Kresna kaliyan Janaka. Thank you.
goreng lalap tomat gareng anake Pak Camat. Gareng. Aku ya. Iya, sak grup kok sak grup ya. Tuku gedhok warung pinggir sawah. Wes. Petruk anake Pak Lurah. Lurah. Tak aku. Agar melu ora, melu ya karep ora karo grup ora. Tuku lonjong duduhe telik. Aku bagong anake. Lah kok malah guyu kok. Kok apa guyu piye? Seneng, seneng. Apa mau? Tangan lonjong duduhe telik. Aku bagong anake kirek. Seneng, malah seneng. Wah, seneng iki. Wis seneng ya? Bapakku kirek kok. Le, aku anakku ya aku kirek berarti. Lah, aku ora mongso ora. Ya ora entan kok. Aja ngono kowe malah guyu bapak baleni. Kok kirek golek sing apik. Tuku lonjong duwe trek. Aku bakal anake Pak Sarik. Maksudmu anake Carik. Iya, Bupati, Camat, Lurah, Carik. Karena saya keturunan bupati, maka istri saya pegawai bank. Bank, pegawai bank. Iya, pegawai bank. Ya, karena saya anak Camat, istri saya perawat. Iya tak? Iya. Berhubung saya hanya anak lurah. Lurah. Istri saya cukup penyanyi. Nganggur campur sari, Bro. Oh, nganggur. Penyanyi sak perangkate. 500. 500. Benene sing cemburu. 500. Iya. Karena saya anak Pak Calik, istri saya guru PAUD. Oh iya, PAUD. PAUD. Pas. Pas, pas, pas. Berhubung saya anak bupati, maka sarapan saya hamburger. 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 Krabby Patty. Apa? Hamburger. SpongeBob ya, Krabby Patty. Ya, berhubung saya anaknya Camat, makanan saya hamburger, hamburger, spaghetti, salepel, salepel. Waduh. Oh iya. Berhubung saya hanya anak lurah, istri saya penyanyi, makanan saya cukup stick, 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 cutek ini. Stik sing diadai panas-panas ya. Istri saya guru PAUD, makanan saya sego pecel, nasi pecel. Dijumbo ya. Pas. Karena saya anak bupati maka mobil saya cukup Alphard. Alphard. Alphard iki sing ora mlebu iki lho. Kuwi Alphard. Alphard. Alphard mobil Alphard. Sing lawange iso buka tutup dhewe. Oh. Ya, berhubung saya anak Camat, mobil saya Jazz. Oh, Jazz. Jazz cek duk duk cek duk lho. Dudu kae drum sing Jazz kae. Jazz. Berhubung saya itu hanya anak lurah. Ora patut. Duwe mobil ora patut. Ora patut. Kok ndak diarani mobil utangan. Eh. Cukup kendaraan. Waduh. Enmax. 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 Gagah. Istri saya guru PAUD. Kendaraan ojek online. Ojek online. Ojekne yo wong sederhana. Promosi lho. Isih, Pak. Sejengkal. Hei, isih. Aja dawa-dawa. Pak, wektune pira ta? Ora ya. Rong dina setengah. Iya.
iki mau dinggo perkenalan. Dinggo intermezzo sawetara. Ning sing bakule dudu kuwi to. Lha, apa, Pak? Iki apa, Truk? Endi? Endi? Iki lho, acara ini. Acara terselenggaranya virtual wayang orang suwe dari. Ah, kuwi rak dalam rangka awake dhewe ya kudu matur nuwun ucapan terima kasih pada Taman Mini Indonesia Indah. Sing wis kemarin nimbali awake dhewe. Oh. Jawu awake dhewe anake pertunjukan. Pertunjukan. Iki kegiatan dari Taman Mini Indonesia. TMII, TMII. Yes. Jakarta. Nek Jakarta. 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 Batavia. Batavia. Dadi kuwi to. Bajar. Intine kuwi intine kuwi. Oh, ngono. Dadi ya pancene pada kesempatan ini awake dhewe harus berbahagia. Berbahagia. Apa kowe berbahagia ya? Aku bahagia. Tegese iki berbahagia itu seorang guyung. Lho, mergo ngopo? Di saat pandemi. Di saat pandemi kuwi awake dhewe wingi kae iki cara-carane dikon turuse. Oh, aku malah dolan terus sih, Pak. Ora tau turu bengi aku. Lah ning ndi? Dolan. Mun 500 iki mah. Katakan. Tegese turu kuwi sasmitane. Awake dhewe kon leren kon turu. Kesenian kan selama pandemi iki dikon turu. Heeh, iya. Ning iki wis wayahe digugah dioprak-oprak meneh. Ayo tangi. Ayo tangi. Nah, jantan ini, hutang ini, nganggu ngelumpuknya nyawa sih. Yang nganggu ngopo sih, ngopo sih. Ini batu ini, kesenian ini mulai urip meneh. Mulai dia kudu bersyukur. Bersyukur. Dan matur nuwun, nyatane TMII, kuwi Taman Mini Indonesia Indah, kuwi tetep njogo keadilungan seni tradisi. Iya. Iya toh. Iki awake dhewe dikon pentas lono kenapa kok tidak band? Kenapa kok tidak roncong? Kenapa kok tidak? Ning malah wayang uwong. Wayang uwong. Mergo kuwi mujudake menawa TMII kuwi salah sawijining. Iki apa TMII tegese? Perkumpulan apa apa? Ora tegese lembaga. Lembaga. Tegese lembaga yang selalu menjunjung tinggi kesenian tradisional. Janto ngono awake dhewe kuwi ya wis sing nganakake pentas iki ya wis prokes prokes kabeh wis vaksin vaksin nganti rampung nganti awake dhewe duwe aplikasi peduli lindungi iya nggo nuduhke ning sawetara iki cukup anggone awake dhewe dijagongan iya bakune bakune apa Pak mlebune nggo crito iku ngene menawa kabeh kuwi kudu dilakoni. Aku ngerti yen kabeh lakon sing sinandang dening Ndara Parit. Kowe do ngopo? Kowe iki do ngopo? Lah aku ya tak kopi jalar cerita. Kaya wong nonton wong main wae aku dhewe. Aku iki tak move. Move on. Move on. Awake dhewe kuwi duwe siji pancen. Nyatane wae Ndara Parit kesepi murco tanpa pepoyan Ndara Janaka lak bingung goleki. Oh iya ya Pak Ung ya utune lho utu kamu kan ora suwe meneh kuwi lak Ndara Parit kesepi bakal kepiyake. Oh iya nalika biyen sumpahe jare jare Sunan Prabu Puntadewa iya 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 sik kelingan to sik ngadhe ning kono pas ya ning rada minggir tirak minggir ora ketok. Iki ngono wektu-wektu sing ora iso dienggo sepele. Mula Ndara Janaka goleki Ndara Parit Kesit. Awake dhewe yen duwe jejibahan melu ngewangi-wangi. Melu ndedonga. Ndedonga gak ketemu. Mula kang sapa kuwi sasmitane iki kok Ndara Janaka bakal ngetutke, nutukake laku ayo ditututi. Ya Pak ya. Ayo dak karo den laku. Thank you.
Thank you.
apa-apa kabar sewu pacaring manah dupiana pisabdo patiko pati mugi wonten rumentai kanthi kula nyuwun tetah amre ingkang wayah saged sembodo anyangkul jejibahan menika Wastomoro dan Saweko Sioko Amangun Karti Kartane Kang Yasutomo Linambaran thank you.
wajibe dadi satriya kuwi kudu jejegake pranatan kang bener ana ing negara nangge malah kosok baleni. Ngerti ana kang nerangger-angger malah padha micekilan budhek. Cukup. Yen ngomong aja atur. Kowe-kowe kuwi sapa? Sing wenang. Jumeneng ratu ana ing Praja Ngastina kuwi. Turune Prabu Puntadewa. Lah ya ono. Nanging kasunyatane opo? Sawangan. Parikesit. Dudu opo-opo parikesan. Bayi wingi sore durung ilang pupuk lempuyang nanging bakal dijumenengake wilir kawi bawane Ngastina janjane kowe iki duwe. Pranatan opo ora? Bener opo kang mbok ucapake nak ya kok raja? Nanging jerek kasunyatane jumenenge parikesit ngono wis dadi katetepaning pepundhen lan nayakaning Praja Ngastina. Pepundhen. Negara kuwi bisane ngadeg mergo ana pranatan kang gumathok. Nanging rungokno yen to pranatan kuwi mau diorak-arik amung buru kapentingane dhewe-dhewe banjur bakal dadi apa negara Ngastina bakal dadi apa ora ngerti tatanan langap langap anggon ngucap gembelo mustadam yen nyoto semoto ini tak diadati nantang Satrio Ngastina kang ora mangerteni tatanan praja. Iki kok satria satriamu. Endaramu iki, endaramu iki. Sing goani bener. Ning nyatane, sunyatane. Oh.
Oh.
Saged nggaduh wahyu cakraning rat. Wahyu kekalih menika ya gegambaran wahyu kanalendra pramila. Menawi to parikesit meneng napa menika sampun saktepipun ya. Kresna kakangku Purkudara iya banjur ing samangku sapa kang bakal ngrangkani lan dadi paran poraning Astina. Ora ana kang bisa dadi paran para ning praja Ngastina amung kajaba Kaka Prabu Mandura ya. Yayi Prabu Sri Bathara Kresna ya. Kaka Prabu iki on kakang kuwi wis tua ompong melok jambul luan pocong kulek ngekawe anakku to ya borok iye wiki buk menawi paduka meniko boten supe duk naliko pari kesit meniko tasih kejapan prabu paduka meniko nate ujar meropo kok ora aku nate ujar nyato bakal dati pamonge nganti tumekane patiku. Ya, iso. Saku, nggih. Ya, iso, saku. Ya, Pak. Prabu. Minangka pepatih. Nggih, dhuwur. Nuwun inggih kula wonten dawuh Kanjeng Eyang. Jeneng sira sun sampiri jejak paham minangka patih jero. Namung estuaken pangandika paduka, Eyang. Dhuwur. Aja nganti nglewake ing gawe. Nuwun inggih ngestuaken dawuh. Anur wingdo. Wonten timbalan Eyang. Jeneng sira sun sampiri jejipan minangka patih Jawa nggih. Mangestaken dawuh paduka ya. Salajengipun Nyai Prabu. Sak sampunipun parikesit ing samangke
sampun jumeneng nata pramila kersa paduka amaringaken pusaka Pandhawa dhateng Parikesit ya. Nggih, kula staken dhawuh paduka Bapak Prabu. Menawi to sampun samekta ing dadi sawek kiwi, pramila monggo paduka ingkang amini sudha Parikesit. Nggih, mangestaken dhawuh. Kula Parikesit. Kula wonten timbalan ing samektakno jiwa lan ragamu kulup. Sepisan swadana maharjeng tur sita kang kapindho bakti bakna ambeng jenit kang kaping telu prokti setia garparut kang kaping papat Sri Padayasih Kran kang kaping lima Gauk Gandahasta kang kaping enem Stiranggana Cipta dene kang kaping sabto ya kaping pungkasan Semara Bumi Adi Manggala. Kanthi nyebut asma Gusti Kang Akarya Loka lan sineksen jagat saisi jeneng sira Parikesit sun tetepake minangka Nalendra ing Praja Ngastina kanthi jejuluk Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna.
ana ing bangsa iki. Lamun kabeh kudu bisa sinengkuyung kanthi manunggaling kawula lan Gusti. Sayektine tan ana kang bisa mbepidhung lakuning praja.